Isih cilik diwulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji bakal rugi. Rugi dunya ora dadi apa, rugi akhirat lepung neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca ya padha ngaji, mumpung durung ketekan pati. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Do'e lingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama dadi anggap kuno. Lakonono ajarane Wali Songo, sing ra kerso ojo nyacat ojo ngino. Ajarane Wali Songo warno warno, zikir tahlil kirim dungo lakonono. Moco Quran lan sholawat kulinono, ziarah kubur ojo nganti dilalekno. Ono carane dakwah lawan budaya, umpamane kaya Sunan Kalijaga. Pituture mlebu ati ora krasa, tuntunan agama bisa diamalno. Wis kabukten rikala zaman sakmono, akeh para manungsa nyembah berhala. Banjur sadar laku musyrik ditinggalno, podo nderek ajarane Wali Songo.